Jika X kuadrat dikali Y ditambah 7 sama dengan 22. Berapakah nilai A? Berapakah nilai A? Iki lagi ngopo to, Le? Gara PR, Pak. Gara PR kok esuk-esuk to? Napa mboten entuk? Ya entuk, ning kudune PR kuwi kan iso mbok garap dek bengi. Wong ndek bengi aku ngantuk kok. 7 November diperingati hari titik-titik. Hari Wayang Nasional. Bapak proklamator kita adalah titik-titik. Soekarno. Gara PR, Le. Dia, Mbak. Gara PR IPS. Pulau Jawa sebelah timur berbatasan dengan Pulau Bali. Bali. Siapakah panglima besar kita yang memimpin perang gerilya dalam kondisi sakit dan ditandu? Jenderal Sudirman. Jenderal Sudirman. Pada tanggal berapa proklamasi kemerdekaan Indonesia? Oh, lo tak jawab dewe mawon, Mbah. Tidak ada pilihan lain. Kita harus berjalan terus. Karena berhenti atau mundur berarti hancur. Wah, kuwi kurang jero kuwi, Indra. Kurang jero pripun, Bi? Kurang jero ki kurang iki lho. Ngono lho. Jenenge wae lagi ajaran. Tak uruhi. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Loh, cetok. Intonasine iki cetok. Dadi kowe iki menceritakan sesuatu jelas. Dari mana datangnya cinta? Darilah mata turun ke kali. Kok kaya pantun ya, Bi? Loh, ki sekilas memang kaya pantun. Tapi kuwi asline iki puisi. PR kuwi pekerjaan rumah. Lah kula garepe teng omah lho, Pak. Oh iya ya. Ngene lho, Pra. Maksudku PR kuwi kudune mbok garap di waktu luang ketika kamu berada di rumah. Lah waktu kula ya luang, Pak. Nah niki cek jam 6 kurang lho, Pak. Ah, sembuh, Pra, karepmu. Timbang jenengan mung itu. Mending sampean ngewangi aku garap PR, Pak. PR apa? Matematika. Nah, kecil no. Piye soale? Budi dan Jono berenang bersama pada tanggal 1 November. Jika Budi berenang setiap 5 hari sekali dan Jono berenang setiap 10 hari sekali. Di tanggal berapa mereka berenang bersama lagi? Ya gari kuwi kencane renang tanggal piro? Nek ora, kowe tekok Budi utawa Jono kencane renang bareng-bareng kuwi sok tanggal piro? Ngene kok repot lho. Wah, aku konsultasi kepada orang yang salah. PR-mu kuwi IPS sejarah apa geografi to, Le? Campur kok, Mbah. Soalnya niki latihan soal kanggo ujian. Oh alah. Oh nggih, Mbah. Lo tak garap dhewe. Ampun diwarai. Ndak kula mboten pinter-pinter. Iya. Siapakah pencipta lagu Indonesia Raya? W.R. Supratman.
Setiap tanggal 10 November diperingati sebagai hari hari apa? Hari apa, Mbah? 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 Apa, Pran? 10 November hari apa, Pak? Jumat. Wah, ngawur. Ngawur piye toh? 10 November kuwi ora ya sok Jumat. Maksudnya hari nasionale. Loh, lah iya Jumat. Kita nono ya 10 November kuwi wong sak Indonesia sing beragama Islam sok mesti Jumatan. Iki soal sejarah lho, Pak. Loh, kok moro-moro soal sejarah toh bukannya mau matematika? Iki matematikane wis rampung. Ganti sejarah, Pak. Oh, lah kowe iki nek menggok ki rating. Suatu hari, dikala kita duduk di tepi pantai dan memandang ombak di lautan yang kian menepi. Oh, burung camar bermain di derunya air. Getar seluruh jiwa, hangatkan jiwa kita. Kau tahu krungu ya, Pi? Ki ketoke lagu kok, Pi. Loh, sekilas iki memang kaya lagu. Biasanya iki puisi. Ada hati membara erat bersatu. Getar seluruh jiwa. Oh, tercurah saat itu. Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Kuwi memang mbok lagokke iki iso, mbok klenengke kuwi ya iso. Ning kuwi asline iki puisi. Toh ganjel toh masuk. Kowe lho is arep nyenggak iki mau yo dipase karo tempone. Lah saking semangate kok, Mas. Mbok kula iki nek konser ngono iki dijak to, Mas. Ben pinter nyenggaki. Kowe jaga warung terus lho. Lah nek kowe tak ajak konser, terus sing tunggu warungmu sapa, Jak? Ayo carane to, Mas. Carane piye? Nggih ting warung kula to, Mas. Jarang-jarang lho, Mas. Warung kelontong enten live musike. Terus karo gelar tanpa, kaya wong ngamen-ngamen ngono kae. Nek perlu ya mengapa tidak? Ora is. Kene iki nyanyi iki dinggo menyalurkan hobi, ora nggo sandang pangan. Ngeten mawon to, Mas. Konser ting warung kula, mengki kula suguhi kopi gratis. Pripun? Nek sing iki aku cocok, yo tak ning warungmu wis. Siap tok no. Yo. Lah wis no, ngenteni apa? Nah, kopinya iki terang dibayar. Cari gratis. Lho nek gratis nggih ting warung kula to, Mas. Nek sing niki nggih bayar. Padha wae wis bedane apa? Padha-padha kelangan kopi wae lho. Ah nggih beda to, Mas. Nek ting warung niku hospitality, nek niki bisnis. Ya nek padha-padha kabeh ya kapan sugihku. Nyo. Jangan lupa kon. Nah, ini baru toh ganjel. Is. Nih, dicah iki. Apa lek? Aduh, jabang bayi kaget aku. Iki kok ngendi to, Is? Warungane Mas Noy lho lek ngeteki kopi. Lah, kowe kuwi lho dodol kok mbok tinggali lunga wae. Ah, wong gur delok ae lho. Lah nek umpama nek wong rene terus diagangamu dijikuki kabeh, ora ya rugi kowe. Untung aku ki wonge ora kulino aneh-aneh.
Wis malah ceramah. Aku ki ora ceramah, elek-elek demi kebaikanmu. Iya, Lek. Sampeyan karep tuku apa ki? Es susu putih. Ya sik delok. Is. Es sithik wae lho ya. Ya. Is. Aja legi-legi. Nggih. Is. Es susu coklat wae. Ih, wong angel-angelan lho. Ngerti angel ya ora usah digarap, ngono kok bingung. Karepmu. Piye to bocah? Mimit, bagus-bagus Mimit. Iya. Mehmet si anak Momon di kesempatan malam hari ini akan beraksi mempersembahkan satu tembang lagu untuk panjenengan semua. Terimalah. Malah mumet Mehmet mau ngono ke. Napa rai kuwi rai miras ngono tadi. Mas, awake dhewe iki durung iso jalan-jalan lho. Kah? Kowe saiki sistemmu ini nilapke. Nilap piye toh? Ayo nek ra nilapi wong ngokon tuku es bareng kene mangkat rumah golek bakso. Lah aku ya pake wong karo Mimin. Torne, aku iki ya pas lagi pengen bakso, Mas. Kowe pekewo ki ya ora apa-apa jane. Ning kan paling ora kowe ngabari aku, nek ra ya telepon. Ngabari piye wong pake data milon tek. Percuma tak kabari ora bakal terkirim. Turne sampean ki aneh lho, dengaren tuku es teh ki sawine ngono ki ngopo? Ayo. Ayo ngopo? Lah, mesti nggodani bakule to. Ayo. Aja nganti banjur barang pola ingkang nora jujur yen kebanjur sayekti kucur tan becik ngupaya iku pitutur ingkang sayektos. Wah. Laras, Bu. Nglaras udelmu kuwi. Teko lagi wae lho kok wis entuk udel. Wis ngene iki. Sing diarani suket teki, wong salah ra gelem ngaku salah. Wong wedok sing salah ra gelem diakoni, malah nyalahke sing lanang, alasane ra mutu. Lah menurut sampean, bakul es teh cedak rumah sakit ke? Ayo para. Ya ayo. Lah iya. Ya ayo ngopo? Lah, mesti pinggir rak lirik to. Ya ora mungkin. Ayo, mesti ini mau gedani to. Ya ora lah. Yalah, ngaku. Ayo. Mungkin iki cah atine resik kok padake. Tenan po piye? Ayo. Mah ya iki mah gila ya wae. Sampeyan iki lho marek bad mood. Lah, sik to. Lah sampean ki lho kenapa? Esuk-esuk kok wis bad mood. Hati-hati lho, Bu. Marai darah tinggi, engko iso kena stroke. Lho, malah mujek-mujekke to. Kula niku ora mujekke, nggo elek-elek. Ora usah mbok elekke. Wong iki kok sensitif men to. Lah kula niku jane salah apa to? Sampeyan niku jane ning endi pirang-pirang dina kok ora ketok. Lah. Lah wong lagi orang dina lho kok omongane pirang-pirang dina. Kowe iki aneh. Bojone dhewe dibacok karo wong wedok liya wis. Lah aku anyel. Lah nyeling opo? Lah sampean mesti senengane nek ning njaba ngono kae sik nggodani wong wedok-wedok. Cemburumu kok kaya ade cek yang-yangane, ngerti ya? Lho ade sing Mehmet. Ya kan aku ya ora mudeng lek ning njaba kono sampean senengane lirik wong wedok. Ngomong lirik nggon mataku. Nek atiku nggon kowe. Iya mudeng sampean ora seneng. Lah lek wedok iso seneng? Ayo. Wong wedok ngendi sing seneng kaya ngene iki? Lah saiki ki akeh ya Mas ya. Senengane ki wong lanang saumuran sampean kuwi. Apa iya to, Dik? Ya.
Berarti secara tidak langsung kowe ngelokke aku samsung tuwa, samsung ganteng. Aman ndi, Mas? Adus. Loh, arep metu nanti? Aku arep nang kampus kok. Aduh. Yo janji ngono kuwi to, Dik. Piye? Nang kampus? Yo tau. Pokoke gajimu sasiki tak potong. Lah, sampean ki suwe-suwe ya kaya momon kok, Bu. Kaya momon piye? Tegel hitungan. Ya kudu tegel no. Bisnis is bisnis. Nyambut gawe ora tenanan. Potong. Nyambut gawe karo momon kaya kerja Romusa. Nyambut gawe karo Bu Siti kaya kerja Rodi. Jadi bisnis karo keluarga penjajah.